Kowe ladalah dus malaning panuksmaning jajaran ana satriya nganti wanodya loro ayu-ayu. Den Cah Bagus ngaku sapa kowe? Ana Rajapat ora pati bagus. Ning gembela sirah kementos nyegat lakuku sakadang. Sapa kowe? Ngenyek kowe. Dalan rupak sutik kedisikan. Yo. Aku Narendra Plasa Jenar, Prabu Gendara aku. Buriku iki rayi-rayi dalem Plasa Jenar sing ayu dhewe iki. Mustikaning Taman Sari Kedaton sesilih Dewi Gendari sing bagus branyak kuwi adhiku lanang ya kuwi Harya Suman. Ngaku kowe sapa? Pangeran Pati Mandaraka, aku Raden Narasoma. Oh. Anak ratu jebule. Wedok-wedok ayu-ayu loro kuwi sapa? Koko Prabu menika kados pundi? Ingkang ajeng menika lak nggih Dewi Kunti. Peladalah. Apa iya kuwi Dewi Kunti? Kok ora ngerti sing arep dilamar iki piye? Inggih menika Dewi Kunti Koko Prabu. Narasoma. Apa bener bocah wadon sing ning ngarep kuwi Dewi Kunti? Ya dasar kepara nyata. Sik ngarep iki Dewi Kunti, banjur sik mburi kuwi adhiku Madrim. Kowe arep ngopo? Pelo. Kunti kok iso tekan kene? Kunti mesti tok colong. Ayo ngaku. Kepethuk ratu goblok iki ya ngene iki. Sok tau kowe, nimbrung urusane wong. Ujare golek Dewi Kunti ning ra ngerti Dewi Kunti sing endi. Dewi Kunti iso tak kanthi nganti dikirap saking barisan prajurit sakmono kae. Tegese aku sik menang sayembara. Kowe lah keparep. Kedisikan aku. Wah. Ora trima rasane atiku. Adoh saka Plasa Jenar kasurung saka rasa wuyung. Satemah rumangsaku atiku iki dadi lewung. Bot-bote aku tekan kene Kunti. Aja nganti aku ninggal katresnan. Nanging kowe kok malah dadi lali janjine karo aku. Lah yo atiku dadi gelo Kunti. Tulung Kunti imbangono katresnanku. Yen wis tak boyong, kowe sesuk mesti tak tukokke podang kuning ya Yayi. Yu. Apa su? Lah kok su? Lah ya Suman mosok yo man panci kok. Ora kae kakangne awak dhewe saterane campur sari po piye? Kok sembarang-barang lagu dienggo mbajul. Wela Kakang Gendara kuwi wis kondang lulusan Eskar iki. Oh, sarjana karawitan. Mula kok gendeng apa wae ngerti ora. Kok sarjana karawitan nih? Lah Eskar ya sarjana karaoke. Diam kalian. Aku ki ratu. Ratu iki padha dene CEO. Padake sarjana karaoke, cangkem elek. Keluarga Wijaya apa? Narasoma, kasurung runtik ing atiku tak jaluk Dewi Kunti. Ora sotah masrahke Dewi Kunti marang dedapuranmu. Rudapeksa, candak tali gocimu. Teng dlosor. Kowe wani-wani karo aku, tegese kowe jeleh urip mati dening aku. Kunti Madrim mundura tak nggone golek keringet ratu. Mundur. Ayo maju, tokno katidayanmu. Kasah kakek cakep.